mula atine Mbah Sailan gragap meruwi larane Tukimin kang ora sabaine, lara kang ora saklumprahe sinandhang dene manungsa. Sawijining lelara kang ana sambung rapete karo prajanjen marang bangsa Demit. Mbah Sailan banjur kandha marang keluargane Tukimin menawa dheweke arep lunga sawetara dina saperlu golek tombo. Sadurunge kuwi Mbah Sailan meling wanti-wanti supaya Tukimin aja nganti ditinggal ijen, kudu ditunggoni lan direksa temenan. Malah ing sandinge kang lagi lara kudu disumeti ublik, lan ublik mau kudu tansah murup aja nganti mati. Sawise meling akeh-akeh marang keluargane Tukimin, Mbah Sailan banjur pamitan mulih. Surup candikala Mbah Sailan sida lunga, enering tekad mangetan tumuju menyang gumuk pegat alas Sobra. Lakune kaya digelak supaya enggal tumeka papan kang dituju. Sawetara kuwi wengine wiwit rumambat ngendih surup candikala, lintang-lintang mbaka siji jumedhul ing tawang pating krelip ngukir langit biru. Bawane mangsa petengan, rembulane panglong, lakune Mbah Sailan terus nerabas swasana peteng. Senajan kala-kala isih ngliwati lampu listrik kang murup sauruting pinggir dalan. Sajroning lumaku sing dipikir Mbah Sailan mung larane Tukimin. Manut petungane genah kuwi ana gegayutane karo amek pasugihan. Wong nyatane Tukimin kuwi ngawula marang Pak Sundriya, wong sugih mblegedhu ing desa kono, sugih dadakan kang ora sabaine. Akeh wong desa kono kang padha rerasan bab kahanane Pak Sundriya. Jalaran saka ketungkul oleh nglamun, ora krasa lakune Mbah Sailan weruh-weruh wis tekan panggonan kang dituju, gumuk pegat alas Sobran. Karo ngrapal alam gaib, Mbah Sailan terus lumebu ing alas kuwi, lan ora antara suwe Mbah Sailan moro-moro wis ana tengah kutha. Sabanjure Mbah Sailan jujuk panggonane Nyai Brendil, demit Nyai Brendil tetunggule ing alas Sobra. Kanggone Mbah Sailan dudu bab kang aneh. Demit kuwi wis dikenal dene Mbah Sailan, malah ora mung Nyai Brendil wae, akeh demit-demit liyane sing wis dikenal. Ora luput saka pangirane Mbah Sailan bareng tekan panggonane Nyai Brendil, Tukimin wis ana kono. Kaya wong lagi bingung, dadak isih diundhamana pisan. Dadi Tukimin saya linglung. Meruhi kahanan kuwi ora sranta Mbah Sailan bengok, "Nyai!" Sing dibengoki kaget sakala noleh menyang pemahe swara, lan saya kaget maneh bareng weruh sing teka kuwi Mbah Sailan. "Kang, jebule kowe? Ayo pinarak kene. Ana apa? Tekamu kok dadakan lan sajak kamu wigati?" "Bener Nyai, aku mrene saperlu marani wong kuwi," kandhane Mbah Sailan karo nudingi arahe Tukimin. "Kuwi jenenge Tukimin, ponakanku dhewe." Nyai Brendil kaget nanging disamudana. "Banjur kepriye urusane? Wong Sundriya kuwi wis kadung kaiket perjanjian. Gek mangka wis wayahe asok bulu bekti." "Embuh, aku ora ngerti. Kuwi ra urusanmu karo Sundriya," tembunge Mbah Sailan maneh. "Sing cetha, aku mrene njupuk ponakanku. Aku ora lila yen nganti Tukimin iki dadi gedibalmu." "Lho,
rak terus sering surup ngono Kang. Aku dhewe ya ora ngerteni wong iki ponakanmu apa dudu. Nanging sing genah Sondrio kuwi wis wayahe asok lebon mrene. Aku rak sadremo nuruti karepe Sondrio lan wajibku nagih janjine. Ora idep Mbah Sailan munggel guneme Nyai Brindil. Aku ora peduli marang perjanjianmu. Mrene iki butuhku njupuk Tukimin. Oleh dak jaluk balik, ora oleh ya dak gawa mulih. Wah, ya aja ngono ta Kang. Kok banjur ngajak sulaya? Aku dhewe wis ngerti sapa si Kakang kuwi. Karo dene perkara ponakanmu mau yen nganti kepireng jeng Ratu Kidul, aku rak sing pekewo Kang. Yen pancen bener iki ponakanmu isih krandamu temenan, ya wis Kang, ajaan bali wae. Mengko aku dak urusan dhewe karo Sondrio. Tanpa mangsuli Mbah Sailan agi-agi pamitan bali. Kang lagi tunggu Tukimin loro, atine padha ngedap meruhi kahanane Tukimin sing mung nglimpruk meneng mripate merem, ambekane ngangsur lan wetenge kelet amarga pirang-pirang dina ora klebon panganan. Mula saka kuwi kabeh welinge Mbah Sailan tansah dikatekake. Cuplik kang ana sandinge Tukimin tansah direksa supaya tetep murup, aja nganti mati. Dumadakan bareng Mbah Sailan wis teka sakala gawe bungahe wong-wong mau. Kabeh padha kebak pangarep-arep. Agi-agi Mbah Sailan dipapak lan diacarani mlebu ngomah. Ing batin padha kepengin enggal ngerti warta sing digawa Mbah Sailan. Nanging durung nganti Mbah Sailan mapan lungguh, dumadakan Tukimin gumergah tangi lungguh ing lambe dipan karo lingak-lingu kaya wong kang lagi bingung. Sawise diusap bathuke kaping 3 dening Mbah Sailan, Tukimin lagi eling. Tukimin bali saras saka lorone. Kabeh padha gawok marang kasektene Mbah Sailan kang banget diwedeni dening demit. Durung suwe saka kedadian kuwi kalane bedug srengenge, panase sumelet, hawane sumuk. Mbah Sailan ngisis ana ngemperan, lagi wae mapan lungguh. Dumadakan weruh ana pawongan gedhe dhuwur liwat ing ngarep omahe. Lakune sajak kesusu nyimpen wati. Mbah Sailan ora pangling marang pawongan kuwi. Demit ngendi awan-awan ngene kedungsangan menyang desa kene? Grenenge Mbah Sailan. Mandek dhisik. Bengoke Mbah Sailan karo menyat nututi demit mau. Kang dibengoki sakala kaget kawuran gumun dene kok ana kang meruhi tekane. Demit kuwi banjur mandeg karo mentelengi Mbah Sailan. Edan temenan demit iki oleh kementhus. Grenenge Mbah Sailan karo genti menteleng. Sing dipentelengi sakala gemeter awake kaya dilolosi banyune. Apa ya iki wonge kaya sing dikandhakake ndara Nyai kae. Mangkono batine demit mau karo nyawang Mbah Sailan. Pangaribawane kekirisi. Gremenge demit mau. Kowe arep golek sapa? Awan-awan kok menyang desa kene? Kula taken riyin nami ndika napa Mbah Sailan? Bener. Ana apa to? Demit mau mung manggut-manggut benerke pandugane. Nggih ampun, Mbah. Kula mboten kliru. Wau ampun dikandani kalih ndara Nyai. Oh, dadi kuwe apa dikongkon Nyai Brindil?
Pancen leres, Mbah. Wangsulane Demit mau karo neruske guneme maneh. Kula mriki kapure mapak Sundriya. Saged mboten saged kapure sesarengan pindah. Krungu kandhane Demit mau Mbah Sailan mung mantuk-mantuk. Ing batine sakala tuwu rasa trenyuh yen ngelingi marang kedadian kang bakal tumempuh menyang Sundriya. Sundriya. Tembunge lirih karo unjal ambekan. Kepengin ngrasake urip kepenak wae kok dadak golek pesugihan. Saupama biyen-biyene kandha menyang aku, mbok menawa aku bisa nyrononi, saora-orane bisa ngentengake pandandange. Mbah Sailan grenengan ijen. Demit mau wis ninggalake Mbah Sailan ijen lungane nglimpe tanpa pamit nalika Mbah Sailan lagi ketungkul ing lelamunane. Demit mau wedi yen kekarepane dialang-alangi dening Mbah Sailan. Wong ya Demit senengane ya nglena. Grenenge Mbah Sailan bareng ngerti menawa Demit wis minggat saka ngarepe, nanging lagi wae arep jumangka mlebu omah dumadakan weruh ketibange Sundriya. Agi-agi Mbah Sailan nututi Sundriya karo bengok. Sundriya, mandheka dhisik. Sing dibengoki sakala kaget banjur mandheg. Bareng weruh yen sing nututi Mbah Sailan, Sundriya banjur tuwuh pitakonan warna-warna ing batine. Enten apa to, Mbah? Kok ketoke wigati? Kowe arep menyang endi panas sumelet ngene? Pitakone Mbah Sailan maneh. Apa arep menyang sawah? Nggih, Mbah. Kula kok ketok-ketokan sabin mawon. Kali ngoten iki nggih empun wayahe Banyoni, nanging mbok aja saiki. Pamenggake Mbah Sailan. Dak penging temenan kuwi ya aja menyang sawah saiki. Rupiane srengenge manjring ngene iki akeh sengkala liwat. Mbok ben rada ngliwang dhisik to srengenge ngene, ben rada iyup. Mbah, kok takhayul nggih nyuwun pangapunten lho, Mbah. Kali malih kula empun pasrah kok, Mbah. Sandangane tiyang gesang punika dateng pundi malih menawi mboten tilar. Iya bener. Mbah Sailan munggel guneme Sundriya. Nanging yen bisa rak ya nyuwun umur dawa karepen bisa suwe nunggoni anak putu. Wis to, gugu aku wurungna dhisik olehmu arep menyang sawah. Entenono karepen rada iyup dhisik, aja saiki. Mboten, Mbah. Napa malih wong niki gilir kula angsal toya wayahe ngelepi. Empun nggih, Mbah. Didongakake mawon, Mbah, putune niki. Muni mangkono Sundriya karo jumangka ninggalake Mbah Sailan ijen. Mbah Sailan mung meneng, mung panyawange kang terus ngetut lakune Sundriya nganti tekan enggo-enggoan dalan kang tumuju menyang sawah. Bareng Sundriya wis ora katon Mbah Sailan lagi ninggalake papan kono. Atine sumendal meruhi kahanane Sundriya. Nalika srengenge wis nglewang mangulon, panase wis suda, lagi wong-wong ing desa kono budal menyang sawah. Nanging ora lesuwe dadak wis padha bali gemruduk kanthi nggawa jisim. Jarine wong-wong mau kasiya sing luwih dhisik meruhi jisime Sundriya gumlethak ana galengan sawahe. Banjur kabar bab matine Sundriya sedhela wae wis sumebar. Matine sing dadak kuwi gawe kaget nanging uga dadi rasanan. Jalaran akeh sing ngerteni yen sugihe Sundriya mono saka oleh golek pesugihan. Menawa wayahe wis tekan janji bakal dadi wadal,
Kabar kuwi uga wis dirungu dening Mbah Sailan. Sondriya, tembunge Mbah Sailan lirih kaya ditujukake marang awake dhewe. Kepingin urip kepenak wae kok direwangi golek pesugihan. Tiba janji dadi wadal, lahir lan batin bisa ngrasakake mulya, nanging umume sing padha digoleki urip kepenak. Mangkono grenenge Mbah Sailan karo budal ngelayat Sondriya.